Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyatu wasalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Nggih 31 An Hatim Al-Asam. Saking Imam Hatim Al-Asam rahimahullahu taala annahu qol. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadraha ing kadare arba'ati asya' sapa ila arba'atun kecuali wong papat minal ajnasi sing pira-pira jenise wong. Mereka fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sek. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sek utawa dingerteni apa sek. Biditihi kelawan wali anisya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadare sabab. Sapa ila syuhu cara wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiyatu lan sehat. Manane sehat mriki difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. La ya'rifu ora ngerti qadraha ing kadare afiyah sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadral hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlil fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misale wong di beras 2 kilo iku biasa wae. Nek ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil lem ini kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi krasa. Jebule sikil lelek ya penting. Malah dibodhekno barang Surabaya dilanggar kena aku mlaku ya penting. Di salon barang aneh-aneh sikil lelek kok to. Di salon penting kena aku mlaku. Nek nek ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya napa. Sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti qadra ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jama wong lara ya ilas ahli saqom kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti qadra ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tak niati teng dunya nerangno tauhid niku kalimat niku sampean baleni malih fa inna syai'a innama yu'rafu napa biditihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu biditihi. Terus cara ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa biditihi tatabayyanul asya'u. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, termasuk ulama modern sing kabudute dibom nih. Kalau riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan Said Romdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati itu dibom di Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern moh jenengane kita kuno.
Bareng ditakoki, zakat emas iku pira? Isruna miskolan. Lha ya iku pira? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan. Niku jenenge geblek napa? Bareng takoki, iso jamak salat pira? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku pira? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Sak dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,52 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang medhit berarti. Medhit. Rega efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram, berarti ke dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Dadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyar, tapi tetep dadine iku medhit. Kula rong tau debat mbek wong kalah, kecuali pisan debat mbek wong medhit. Wong mesti kalah kok. Mergo apa ya? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno, napa? Repot so medhit wis. Mari cepet kiamat. Sampeyan iki tak bedheki. Niki penting kula terangno. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya, termasuk saya sering cerita di sini. Saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sarang. Kelas pinter ini? Kelas kalian? Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padakno. Ngeten misalnya rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Rabdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti itu. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalane angel wong iku karek malih wae bar wajib ya. Dadi ra perlu kapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan bolak-balik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud, terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu fi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa kakean gak ngitunge piye wujud sifat nafsiyah terus kidam bakok mukhalafatul hawadisi ya muhu fi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh iroda sama besor kalam. Terus mulai natijah sifat apa? Maknawiyah berarti ya. Kan terus kudroh. Pokoknya karek bentuk masdar napa? Karek bentuk napa? Masdar kalian isim fa'il. Ndak irungokno tenan. Kok nek tau hitung papat kok orang di swarga kok dibiji malaikat iki. Saman saiki tak bedheki. Jare Said Rabdul Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pangeran. Tapi barokah wali ane iku luwih mukhal. Iki kalau balen wali. Wali ane iku luwih mukhal. Akhirnya kita iku ngerti pangeran. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Rabdul Al-Buti. Karena kula iku termasuk wong parek pangeran. Dadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku ora usah iku ya roh pangeran. Jadi tak anggap saiki kok piye saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tak angen-angen kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten ning Mekah. Orang ke ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono mbotenan mbora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, seneng kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi ngono. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu
garwa bojo terakhir saya sinten? Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu dikekno murite. Paham ya? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim pun termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik. Lan kula tahu banyak tentang sejarah saya. Nah, kok buyut-buyut kula marisi bojone, no? Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone. Ora ndang. Oh. Gak tahu dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Ulama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lah mau durung-durung aku terapi tak takut. Rabi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kene apa? Papat asal payu ana sing gelem terus. Ya agak kira payu alhamdulillah. Pun ngrungokno tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau menghentikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jamak salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini. Terus saya cek lagi di kitab Ihya karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rungokno tenan. Misalnya saya bilang, rungokno Mas, kowe biasanya nak ilmu logika ku sak karepmu dhewe. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, kowe latihan cerdas, aja latihan lugu, yo. Dene ora tau mikir, pokoke dene urip tawakal ngenteni mati, ngono tok dene pura-pura wali, gayane gaya wali dene, mau mikir gaya wali. Mau mikir gaya napa? Ya nak wali tenan ra apa-apa, nak pancen males mikir terus piye. Nah, kula ya para pangeran tapi gelem mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah nak gak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecah lah nak ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Lu kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Kancane Mustafa. Gerti ya mikir bae kancane Mustafa. Ayo to wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Ya apik ngono kanggo calon wali apik. Syaratnya wali ora mikir. Lan jare Mbah Mun ojo geman hak pengen dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke agak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Dadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dianulir gampang anular. Ketuane ra setuju iso di PHK sing wali-wali. Nek wali kok jalur ilmu iso dadi kutub. Nah, pertanyaannya adalah sing penting iku jare Said Ramdan Al-Buti, sing penting kowe ku muni ana sebabe. Ngono ya, sing penting kowe ku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, enggak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam. Yaitu Allah. Tapi soal sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sida Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah sing sedurunge iku. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh mohal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Yaiku jenenge Allah lebih dikenali bisulub apa?
bisyuruh dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Iku jenenge bisyuruh. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa mukhalid daur mek tasal. So wis ora usah mikir daur tasal malah bulet meneh. Paham ya? Jadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget dit. Misale kula sakniki urip, rungokno ben aku saiki urip, iso bernafas, iso ngamuruhin, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rogen barokah ngurangi dosane nambah derajate. Jajane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan stokku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Tak kena. Jane ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah itu ngono sik cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya. Ganjaran ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Cek susuk. Dadi aku mau ana totalane lah. Ngono. Karena aku mulang rugen ganjarane 100. Ngenyek Mustafa paling 1 lah gak nganti loro. Berarti cek piro 90. Tapi nek ngenyek Mustafa langsung dosa tok. Kan kowe ora mulang dene. Jadi kau jadi roh aku ora oleh gitu. Ayo rungokno. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Ya napa nggih ngelatih napa? Tauhid. Setan itu kepinginnya wong itu gak berpikir. Sehingga terjadilah teori tobiyah. Tobiyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah, eling-eling. Rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagungan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya ono paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah ketemu orang ateisme, tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman, kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa? Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya, katanya. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah tenan, memang ini serius ya ngaji. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah ma'rifatul. Caranya adalah bin nadzari shahih, dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Iya, Bapak. Terus tak tanya. Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali? Oh, senang yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Lah sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh khalik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabbab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib atau wujud superior atau wujud super. Kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab. Yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah kiai-kiai tidak menerangkan gitu Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman.
Tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih kalau maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti gak nyebut Allah. Nah Islam yang mengatakan itu, coba sampean cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq. Itu enggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya Yuhannas wa'budu rabbakum. Rabbakum itu siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa? Yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat saya kata Allah nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah, kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu didamai. Tapi kelirunya kiai-kiai kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabbibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Jangan langsung Allah, langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran tuh sering nyebutnya itu apa? Sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya karena nanti sampean senajan to muridku, kalau muridnya Mbah Mun, muridnya Bapak, nganti muridnya Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takut itu tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. Ma taqulu fi hadzal rajul. Jadi enggak ma taqulu fi hadzal. Yang diajarkan mudin itu formalitas standar mungkin kompilasi hukum Islam atau apa. Itu sebetulnya enggak tahu saya. Kalau di Bukhari di Muslim, malaikat mungkar nakir tanya gini, ma taqulu fi hadzal rajul. Bagaimana komentar kamu tentang hadzal rajul? Bukan Nabi ngitang. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan fa'amal munafik, fa'amal murtab. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sini dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayatnya, fa'amal mu'min awil mungkin, orang mukmin atau mungkin itu yang keyakinannya benar, karena rawinya syak ya biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. Fayaqulu huwa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda fa'amanna bihi wa saddaqnahu. Kata-kata bil bayyinah. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita bil bayyinat dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya bayyinat wal huda dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblat pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mungkar nakir mengasisi karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpeane, loh. Misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh Kanjeng Nabi nak nabi ku mergo ajaran salat. Saya loh. Meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita sudah iman. Tapi aku roh nabi nak nabi tenan itu gara-gara salat. Yaitu Nabi ngendikan as-sholatu imaduddin, salat itu cagai aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning pangeran, dikon rukuk, dikon happy mbek pangeran. Itu satu, as-sholatu imaduddin. Terus Nabi ku mati-matian. Nah ana sahabat gak salat jamaah. Iku jare Nabi sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora salat apa? Jamaah tak obonge. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang itu kondisi paling emergen, itu tetap sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, itu ainama tawat jadwi rohilatu, kadang madem ngetan, madem ngulon, sementing iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking muji ini sundul langit, wajuilat kurrotu aini fi sholat, aku ayam nak wes sholat.
Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah. Gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suwara. Kepingin jadi raja, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat itu, paham? Dong teman. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijakno nyawane wajib ra iso ngadeg luguh, ra iso luguh, laya-laya ra iso mengkas-mengkis lah salat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Allah. Saya pikiran gue sederhana, orang mungkin mau di pikiran gue kok gak nabi gue gak apa insting punya pikiran gitu. Isaac Newton misalnya atau tokoh dunia Aristoteles, Plato meskipun bisa sudah menemukan benda ini relatif. Ya mesti ya relatif. Misalnya manuk doro, ya rungokno nggih, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, itu kan cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas itu manuk apa bidu atau manuk apa lang. Mergo lang iso mangan derkuku. Iya jare derkuku lang itu ganas. Tapi jare ular. Jare ular tetap derkuku apa? Ora iku sing manuk-manuk lemah iku. Empret yo ganas wong gedene korban. Ya ta ora? Lho lah iya, iku kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus iku ora ganas dibanding macan. Tapi jare kuman-kuman ular-ular sing urip ning turi yo ganas wedhus perkara dipangan sak. Ya sandung-undung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso maksudnya iku. Tapi Nabi ku unik, idene iku salat. Terus pangeran iku buta seksi, ben dadi seksine Nabi ku bahkan orientasine salat iku bojo. Mulane jare kula kudu utang jasa mbek Ibnu Hajar Asqalani. Kena apa Nabi bojone akeh. Wong paling cangkem elek iku wong wedok. Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mangkel. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mangkel. Tapi terus ditakoki kenangane mbek Nabi ku ya salat. Jare Aisyah di bojo gandeng Nabi yo repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono yo tetep tinggal. Bojomu dhe kenangan kowe ngono to ora ngono. Artine Nabi ku gak main salat bojone sing dimaru wae ditakoki wong yo kenangane yo. Salat jare Aisyah aku wis terlentang. Bahkan kuntu bene yadehi kal janazah. Nabi pas salat aku ning ngarepe kok Aisyah wayu berarti. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nah sambut terusno sebabe apa kira? Elek judes, elek melarat sebuah ngono. Iku jare Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nak Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak salat suwi. Engko nak aku keturun, engko nak ndekne ape sujud, falho masani biadi. Terus aku didudul, terus sikilku tak ingker. Terus Nabi punya ruang apa? Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di bali yang dipakai tidur. Orang kok saiki gaya-gayaan nanggon sholat atau ora digo sholat paham ya. Nabi ku masyhur sholatnya ning nggon kasur sing digo turu. Ngono kasure ora pokoke nggon niku apa. Dadi ora gaya-gayaan nang saiki kan gak sugih ana ruang apa. Sholat nganti ana sawange ya Allah. Engkek tok tapi ora tau. Nabi ku sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Sholat. Kayak penangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirokno salate Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak dadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas. Iku yo bareng dolan bar disugoi, "Ndi jong kowe tak kei hadiah." Napa ya Rasulullah? Ayu maudhi'in tuhibbu an usolli fi di panggonan sing kowe seneng aku salat niku. Niki ya Rasulullah, jare Anas kenangane. Aku duwe kloso sing wis rada elek. Tak lapi sithik terus Nabi sholat di situ. Jadi kayak apa? Lu itu gak mungkin ngomong kok duwe ide sholat. Iku nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya direncana, nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kau pikiran dhewe bukti nak Muhammad ku Nabi kok diantarane. Makanya gue ngerepek ya oleh ya ora pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerpean mau. Jadi lah untungnya mudin-mudin mau nerangno tes-tesane mau 5 mau apa marah buka terus mana buka dinu kan bangun dinu kan tes-tesane mudin piro sing mudin piro marah buka terus
Wa man nabiyuka dinuka Prabuka usul coba. Terus kitab terus ikhwan. Bapak rata kono bapak. Bapak ditakokno. Ibrahim bapakmu ora kanggo ngono. Cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim ora sing anak kiai tenang wae. Sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim. Aman, nasab bapakmu ora kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan. Sampeyan kan jawab abuka kan Ibrahim, malaikat itu lugu ora. Wah bodoh ini ora anake. Kowe anake Parmen ngono aneh-aneh. Nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini begitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kabundut, dia sudah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawajjuh wasur rawajjuh. Nabi baru nggak sholat berdoa, semua nangipot. Ternyata aku sukses jadi Nabi, wong bersolat. Semua nangipot. Padahal beliau sakit. Sudah usi barok, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimaksud, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung aku gandeng ben iso salat." Terus dipapa. Dipapa itu Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bina rajulaini dipapa Fadl sinten? Ali. Terus kemudian ikut salat. Ikut jamaah masyhur terus akhirnya Abu Bakar mundur kemudian Nabi ngimam. Lagi-lagi Nabi bunganya itu krono salat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang era saiki. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwen kayak berpikir orang waras yang ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja. Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh dirimo urusan dunia wis ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu Pak, paham ya? Mulanya ada kontestasi imam, paham? Tapi gak tapi kus akal-akalan, zaman modern itu akal-akalan, ini cerita mulanya tak kau itu zaman sahabat terus akiasno tapi sampean pernah dengar toh, ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno dipimpin Abu Bakar. Dia sudah khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, "Somben jong kowe nek ning mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat. Terus salat Allah liyane gampang. Lagi-lagi sholat yang dipuji." Tapi sekarang orang Islam modern itu koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal itu sing ndi ora ora. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, itu rumus-rumusnya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikail ora kepen ngreseki ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge berjuwis. Nak wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM seringane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi kakean sing ngene iki, paham ya. Sing salat mapan nggo mobil dianggap berjuwis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat, tetep dibela-bela mergo napa
marji. Ngene ke jogeman melok ngono niku iku wong Islam. Ojo geman iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Di dhuwit sithik dienggo narkoba, di dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Terus takoki pangeran itu piye? Aku tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sopo wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo Allah sing dolim apa masalah lune? Wong merantau sing ning dalan-dalan ku rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pak D palike terus mutung anti silaturahim terus minggat. Minggat sementing rawuh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rahim. Wong lungane wae niate ngadui dulur. Iku jenenge apa? Qatur. Terus dihukum mbek pangeran merantau kangelan. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Itu buk bela-bela nih. Mereka kowe mau dikoidah marginal berjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu. Mangkel kiai, jadi kiai dianggap kayak bos berjuis. Santri yang kerja ngurmat apa kebon kiai ini tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyo ketua geng. Mergo kiai ini ning omah tengok-tengok mulang, engko santrine ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nah, makanya darane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku bela kaum apa? Melarat. Mergo melarat itu kangelan. Akhirnya gerakan sama rata sama rasa. Itu korban pertama PK. Mergo dekne ora ro ibadah. Dadi wong sing diparingi jembar kaya kula ini kan mulang. Terus rukin salam template, dianggap kok ketua preman untuk setoran ngono ae. Agar-agar. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak agak anak kiai aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa mattaqillah Allahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerumat wae pangeran. Umum yang kaji kulo yo kaji. Umum yang Pak Yurabi yo rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan cuma yo. Pokoke gampang kabeh cara gelem. Cuma iki kan njogo toleransi. Sampai wong ora payu-payu iku dadi. Saya tuh pernah itu ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, wah kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh, aku ngaku kesuwen dari kiai Jawa Tengah, kesuwen ratau roh ngono-ngono itu. Jadi kok kaget tuh, masa gitu ya? Itu ada pendereknya lagi, pengiringnya. Tak tanya, apa betul gitu? Oh iya, betul, betul sekali. Wah. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya itu, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadu orang. Tapi di sana juga gitu guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya gitu ya betul. Memang Madura cerdas-cerdas. Jadi wong sing ra iso bayangno iku. Pikir wis beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Kayak di Thailand. Dan ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar.
Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Ya, karena memang sebuah Banjar, ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya induk kan namanya Syekh Arsad, siapa? Syekh Arsad bin Abdis Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsad bin Abdis Somad teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu? Enggak, ke kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya ya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil enggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa itu? Jadi sudah hidup di Bangil itu tetap pakai bahasa Banjar. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi iya, kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. Gus saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Tadi wah mata dong. Saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya YouTuber itu. Gus tolong kalau ngaji pakai bahasa Indonesia ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ini cerita ya. Jadi saya mohon sekali ya. Jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari ditnya. Cari apa? Ditnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, yaitu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Lha iku jenenge dit. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gendeng bareng dong. Barang ra ono kok wujud no barang sing ono. Oke milih gendeng apa waras? Waras. Makanya agama iki li qaumi yaqilun bagi wong sing waras. Lah nanti terserah kamu. Nanti karena kita Fatihah. Apa menerima logika karpean? Lah kalau menerima aku iso niru saya tadi. Paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya ra fasih. Cek baleni neh. Pomone kono wis nggawa godo. Oh. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nate sowan kula. Sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara kurang ajar tenan. Tapi ya guru SD oknum mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umume jumburul guru ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mongkar akhire dibocor kiai iki barang donya kok ora. Kurang ajar. Nek ora percaya takono Gus Balu. Piye gitu. Kowe iku sosowan lho. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiai-kiai ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya takok, suwan kula. Kula pas ning gerdu pondok niku kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocorno to. Aku ya terus mending ngene. Iya nak ujian bukan nakir iso dibocor ya tapi ujian nasional iki ora ujiane bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh ku yo ono niku. Aku ya ora tau bayang ono diutek ngono ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lan apa percaya takono Gus Ba. Takokan pertama ngene, apa ujian mau karena kira takok apa kok ngene-ngene. Iku dibocorke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, matane wong.
Repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional, kula tetep sepakat loh, ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh nak mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Modin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, "Kenapa kamu nyembah Allah?" Paling enggak kamu bisa jawab, "Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul maujudah." Yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok pokoknya sementing iso. Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus, karena biar kelihatan ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Nabi orang Nabi gitu mus. Wes contoh paling gampang sholat, makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu aima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti nggih ben anak putu kula kiat sholat nggih sukani dhuwit. Piye menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al af'idatam minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duit sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor 1. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi ku di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Faham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa? Ya as-sholat, as-sholat. Ummati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya tapi zaman akhir ya tes-tesan sholat terus jadi serakaru-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu usul fikih kias ma'al farik. Kias tapi rakaru-karuan. Ndak. Tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut tuh. Enggak privat gak nuruhin, pek. Ono laporan perbankan, ono komane, bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma, bulat. Padahal koma neng bank bisa triliunan. Tapi agar koma bulat ya. Anjen santri wis biasa, misalnya badi 900, 1000. Enggak badi 1200 ya. Saya umur pokoknya bangsa koma wis apa kan? Angel bulat. Serepot. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas bidominun iklan domenun wal bilwawi kan. Dadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa dhewe wong Jawa tukang leh jeneng wis kunane kudu biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatul Talibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, matene. Sato dadi Seto. Serepot. Lah ya Abai Sunan Ampel Cik Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmara. Ono Asmara Barak Bukon.
Nah iya, wong Yogya iku ben ro syahadat itu diwarai Sunan Kalijaga syahadat. Menculap dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadaten dadi sekatan wis. Maulid jadi muludan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar wis Samir nak apa? Cita iku togok ya. Togok ku toho terus sing cita sing apik Petruk yo. Petruk lho ada iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi sampean firqa ku 73 ketambahan 1 74. Islam no? Nah, mesti dora trimo ndak ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora sama. Tapi ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut itu. Gus apa ada setuju Islam Nusantara setuju wae. Ini kan berarti ada idealis sak unimu kok aku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kowe wae. Wis setuju ra penting. Sampeyan pangeran maklumi to ora. Kowe ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas Abu Nuwas. Abu Nuwas ya ben Indonesia no. Bener-bener. Bidominun wal wawi ismu te jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa bananen duweni driji-driji tanu sane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah itu maknane nawas, ayat tata harokan itu obah terus ala atiki yang atasnya bunda Abu Nuwas. Ngucapin ngene Bahri Tawil. Dzunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsal. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dzunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsaul wis jembar. Dosaku nggih kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh in amil tu umpama lamun ngamal ingsun wa ing saleh kula ora toma manane arep-arep kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya itu tidak cukup kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah karena pasti terbatas saleh kita pasti apa terbatas walakinani tetapi ini utai sak temne ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku toma sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Wa ta Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang wa kang teladi ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane pengen ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi itu kok musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula niku telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno mbah. Repot. Ha iku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku cara tak tekani gene ono 7 piro sing kawasan kuthok. Tak takok lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Padha wae. Iki Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mau laya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun lahu maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iyaku mongko lamun ana apa hufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lan lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asna iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Ya kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, artinya analogis itu kias. Ada orang yang enggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki pangeran, "Kenapa sekarang kamu di surga?" "Karena saya selalu taat dan enggak pernah maksiat." Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, "Ya sudah kamu di sini 80 tahun saja." Kaget dia. "Kenapa kamu kaget?"
yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawase-lawas. Ya jarimu kowe mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup, ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare Pak Cai ku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak sido. Ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengira. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takok ngene Mus. 2 tambah 1 2 nek mbok jawab 4 Mus, tetep ora tak kei apa-apa. Terus Mustafa berhubung kapitalis. Tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres to ora ngono. Enggak jawab, stres to. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu laulam akhluk kula apal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah pangeran niku mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nek malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan gak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun gak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ra gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok go jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cum kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misale Ruhin nganggep aku sekiyaine, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misale Ruhin tak kongkon ning Jakarta, ning Jakarta iki tikete iki. Opahe pira Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Mulane kula nu kadang muangkel ya Allah, ya Allah muga do waras. Mulane latih ikhlas ujilah. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni
wong happy, raine ganteng, ceria, tamune Mustofa sumpah kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Engko syukurane nang swarga rahataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih gampang. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, "Cung kok cung syukurane nek ning swarga." In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran cung kowe tak undang. Ya enak lah gratis urus swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nek ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asik ra ketemu. Ya kapan-kapan syukuran. Rugen wis usul, ana khatam jalan nyembelih sapi jare Rugen. Ini kan. Tapi dekne sing kon masak. Kon masak wong raduyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi iku hak napa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu ojo kok mendinge 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nek ora kok ipopo tak jam 15. Misale pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeranem." Lah cek inopo Gusti? Ya ora tak kei ipopo. Ora usah Gusti. Atuk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong iku wis baya imaman la yubayihu illa lidun. Ya, mbiat imam ya faktore mate. Iku sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi milih RT, milih ketua opo wae duit. Saiki karek milih ulama sing rung duit, mulane ora usah diterusno, paham. Ya mergo iki cek ana kompetisi fair nang ulama. Ger macane kita bener, nerangno enak cek payu. Coba nak kompetisine duit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane somben barokatul ardi iku nah saiki ora somben nabi ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya saiki iku keadaane wis ngono kok cek waca somben mangkat saiki. Somben iku diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi apa? Wis suwi saiki. Bocah ora waras. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufika. Niki di maca iki dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Wala yansura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaljat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Niki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa te hadat doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula sukano. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini tapi mau padha sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arjalu ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmati Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmati panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak an tablugo yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun.
Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata iki kula ngrasakno. Ane kula suwun ki sing seneng kula ndonga ya aja sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Entuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedheki, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran. Kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot. Kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman. Kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Wong zaman rung roh apa yo wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham nggih? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kondi. Lah genane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kowe jogeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rong PNS ya tahu seneng. Zaman rong dadi mubalek ya tahu. Lho bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan? Nan rahmate Allah zaman kita urung jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu. Ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Brudak ngaji mbok paham ora ya ora ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kurang ajar, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono juga. Lah kok ape bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho, ora sing entuk. Waduh. Sembrono iki. Ya rada kalih kok riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, ya wah kula pancet ya Gus kalah jenengan jare cangkem wae. Dene ora tok kurang ajar dadi kiai kurang ajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Kowe iki kok wajane, Pak. Man saiki pawancet sowan teh. Ora karo-karo. Kula nate itu, dadi dene alasane ngono. Dene nyen jarak. Aku pancen ra kepengin entuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyen jarak dene ora entuk ilmu jare jarak ben. Lah pokoke madhep ngono. Dadi golek terus ora weruh apa kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ra ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dol-dol lah. Hadisku malah ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu-adu? Lah kowe ngadu. Kula baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kala in sakartum la zidanakum wala in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng dhuwitku akeh karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau trimo diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan kanca. Yang dekne seneng trimo untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok munine seneng perkara mapan itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA.
Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis orang era karuan. Mergo selisih duit 2.000. Ki latihan dadi kiai, bojo ngamuk terus. Salami templek tangga 20.000 seneng era karuan. Bareng dadi mubalek kena narip. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan kok ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Lu saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, "Pak, kalau setelah saya di Pak, itu Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini." Sampai anak saya yang paling kecil begitu. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu biasa. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu. Aku roh anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan semeneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iku iso guyu lan maringi kowe iso. Cah cilik-cilik dolanan udan-udanan semeneng. Puluhan tahun mereka senang hal-hal yang kecil dan Allah mampu memenes anak yang melarat-melarat ya seneng dolanan. Lali nak wong tuane. Bocah ABG wae era karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memenet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng balik kondang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing swanane akeh. Lu apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoke anggere pengiran ngrasakno rahmat iku seneng wa annahu wa adhaka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan buang. Kuwi nang di swarga tak protes wong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat-malaikat, mesti tak kon nyurtir sing mentale ngono. Kampungan banget coba ya tadi. Ana wong nyuwun sewu lho, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil lonte terus muni. Nah aku ora dadi lonte mangan opo? Lah 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia tidak makan? Paham ya? Apa dia tidak senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang? Kan semuanya pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalek apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman rene yo mlarat yo seneng ae. Urip mbek pangeran damai ora ono sing ganggu. Yo seneng ae. Saiki yo seneng mergo kecanan yo seneng ae lah wis seneng. Nggo rame-rame napa. Lah iya latih urip iku fathuli fi ibadi. Lah mulane kowe sampean mati yo ngono. Gusti, ketika saya hidup, iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Kowe saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu, tahu-tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun. Zaman urip kalau ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fathuli fi ibadi wa dkhuli jannah. Saiki ora logika. Menurut logika mbahmu. Ya tobat yo. Ya tobat yo. Nggih, enggak nggih wis pokoke ngono. Tapi wis keren, muni jawab nggih wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya aku mau. Misalnya kepengen seneng nak cara pikirane wong ngenteni di dhuwit, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mubalik kondang, ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah dhe sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka. Wa annahu lan satamne Allah iku adhaka. Wa ya Allah iku adhaka zat sing maringi guyu wa abkalan sing maringi nah